Halo Lur, sampun pungkasan ning sasi malih Lur. Wekdalipun ngirit ngantos gajian melih. Limrahipun menawi gadah arta sekedhik, dhahar wonten hik saged dados salah satunggaling alternatif pilihan. Kajawi mirah, pilihanipun uga kathah variasi sarta damel tuwuk. Sinambi kita dhahar, saenipun kita uga mangertosi cariyosipun. Dados kita gadah bahan kangge gineman nalika dhahar wonten hik utawi angkringan. Riyenipun wonten pawongan namanipun Karsadikrama utawi Karsajukut, warga Dukuh Sawit, Dusun Ngirangan, Bayat, Klaten. Panjenenganipun sampun miwiti usaha dhaharan awit warsa 1930-an lan dipun wiwiti saking pikelan tumbu. Salajengipun saking pikelan tumbu kasebut alon-laun ebah ngginakaken gerobak. Amargi kejawi nyade sekul kaliyan lawuh-lawuhipun uga nyegahaken pinten-pinten unjukan ingkang toya unjukanipun dipun godhog ngginakaken ceret. Warung rakyat punika limrahipun dipun sebut hik, hidangan istimewa kampung utawi angkringan. Tembung angkringan dipun pendhet saking tembung metangkring ingkang tegesipun lenggah santai sinambi samparanipun dilipet wonten inggilipun kursi. Angkringan anggadhahi filosofi sengkuyung pejuang kaluwarga tumrapipun tiyang Jawa ingkang dipun wiwiti saking Mbah Karsadikrama inggih menika. Sanadyan ngangge pawitan ingkang sawontenipun utawi sekedhik, ananging tetep berjuang kangge ngadegaken satunggaling usaha lan ngebeki kebetahan gesang tumrap kaluwarganipun.